Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC. Selamat pagi ya guys. Ini hari Jumat, ya, Jumat yang penuh keberkahan. Semoga semua family online diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine. Kita delok nguritan guys, disih arep jalan-jalan ning pinggir sawah, arep delok keadaan ning nguri. Maksudnya iki tandure iki padha apa ora karo nggone disih. Soale ngene disih iki rada rewel guys. Mbah piye guys, tandur saiki iki kok gak iso ndang apik-apik kaya biyen ngono lho. Tak spilno ya guys. Disih iki suwi wis gak tau nganuk jenenge tanomah iki. Wis do tandur apa urung. Saloke paling ya wis enek, sing saloke ya enek sing urung, ya enek sing anggek tandur ya guys. Tak sepilkan guys. Disih wis bar mandi lho. Ijek isuke wis mendunge kaya ngene. Mendung neh guys, iki wis gremis. Wis mulai gremis. Sepilno guys. Iki kebak motor. Iki montore emak-emak sing padha tandur. Do tandur guys, kayak ketok kabeh. Ya enek sing wis tandur, ya enek sing anggek tandur ya guys. Ngene Pak Suwi tandur iki rada rewel guys. Mulane Pak Suwi pirang-pirang dina iki kondok kudu ngambek perkara tandure kuwi. Ora nyenengno ngono lho guys, hasile iki ora kubuk karo danane. Oh alah ya padha wae. Padha wae guys nek ngono iki lah ya padha ae yo. Iki ketok yo arang-arang, yo ngene iki tandure disih yo ngene iki do mati ngene iki guys. Padha wae nggih. Berarti yo gak nggone disih dhewe. Yo sama rata, sak rono-rono yo do brundes ngene iki. Nak jare wong tuwa-tuwa jaman biyen lho nggih. Kuwi iki tandur ki angger sasi Maret. Kuwi wis ngene iki guys, hasile yo do mengkeret. Do puret ngono ki jare iki. Padha wae guys, iki lah yo ngene iki yo nyulami. Ngene Pak Suwi yo disulami entuk 2 pocong, 3 pocong tiap esuk. Wong bature yo akeh yo guys. Ngono ki tak omongi Pak Suwi, bature akeh Mas, yo padha ngono, yo gak sah rek terus piye yo. Gak sah ngrenun ngono. Entukku ngrenun ki nganu Mak. Umpama kok duwe wineh neh, ngono ya tak blebes tak tanduri neh ngono. Lah pucuke wis do brundes iki engko iso semi neh apa ora, wis kadung diguwaki abuk, wis kadung ragate ki entek juta-jutaan, terus nek diharapno ke depane iki terus ora gelem modot terus piye ngono Pak Suwi ngrenune iki guys. Lah iki ya padha ae iki lho. Tandur ya nyelot entek. Ngene iki gak ya do brundes ngene iki lho, guys. Piye jeke? Ya ora nggone disih dhewe ya ternyata ya. Kayak tandur sakmono mbane trimo diborong wong telu lho. Kuwi engko ambek sing sak kedok kidule kuwi, guys. Trimo diborong wong telu. Keadaan poso-poso, cuma bertiga sakmono mbane. Wis mulai gremis neh. Ndek bengi iki jam 10, pokoke meh jam 11 iki walah jenenge gluduk iki ora mandek-mandek, guys. Gluduk. Ora udan tapi gluduk.
Kayak nek sing jek anggek melaktor. Jek enek sing melaktor ya wis do tandur, saloke ya anggek do tandur. Nggone Mbah Samiran iki ya tandure mbah sapan iki cek. Padha rata. Ngene kok Pak Su nek dikandani ya panggah cek kudu ngambek kae, guys. Perkara tanduran ketambahan malah ndingi. Piye ya, guys? Rontok rewel HP-ne. Tapi alhamdulillah didandani Dinda wis kena jenenge HP kuno. Ya wis ngono kuwi ya, guys. Ketutul sithik wis ngaleh kabeh. Wingi alhamdulillah didandani Dinda pulang sekolah ki wis saiki kena. Tara yo maklum yo, guys, jenenge wong meneng. Kaya Pak Su kan meneng wonge. Aten-atenane iki wong meneng nek kudu ngambek ya ngono kuwi wis meneng ae. Beda mbek dhisik kaya gembreng diseret. Ya do arang-arang ngene iki. Sing sebelah kono malah entek. Berarti ya padha wae, padha wae. Sing penting bersyukur ya, guys. Gak entuk sambat. Sing penting apa ae disyukuri, dijalani, dinikmati. Anut alure Gusti. Tarayo piye wis keadaane wis ngono apa piye meneh. Iki motor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Motor pirang-pirang, guys. Ngene wong tandur. Nah iki, guys, tutorial anak wedok dandan arep mangkat sekolah. Di hari Jumat engko pulangnya jam berapa, Dek? Jam 10. Satu minggu pakai baju muslim ngono, Dek. Tapi wis entuk pirang dino iki? Mulai hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. 5 hari. Terus karek sesuk tok kuwi dina Setu kuwi. Terus libur. Mosok hari Setu kan Minggu wis libur, mulai libur. Karek sesuk tok kuwi masuk wis dina. 4 hari lagi. Gonta ganti baju muslim. Cuma madhep rene, Dek. Madhep rene. Berarti buku gambarnya digawa. Sek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati nggih.
kaos kaki. Terus sampai udan nih din gak jas hujannya pindah ning motorem. Lho iki kok udan nih kingko. Gawa nggo ngono. Persiapan. Kucing. Indur. Oh lah temon. Indur gendeng kan lho guys. Saya kurang ini kita guys. PW ning dhuwur kene. Oh alah. PW. Piana isu mang wis mangkat kok. Gak dikene jero jok tukune. Yes. Gak pakai helm ya, Dek. Helm iki peh model kawak, guys, wis model kuno jere. Wis 2 dino gak pakai helm. Hati-hati nggih. Hati-hati. Wis dipanasi puruh wis. Nah, saiki videone lanjut noto-noto guys. Ceritane iki nggih, dhisik iki duwe rejeki saithik guys. Kan rejeki gajian saka YouTube nggih. Lah iki dhisik wayahe berbagi kepada anak yatim dan ibu-ibu janda ngono yo guys, sak mampune guys, sak kuwate dhisik ya apa entuke rezekine dhisik ngono nggih. Dadine dibagi-bagi guys hasil dari YouTube supaya ben berkah barokah. Iki kan dina Jumat nggih, bagi-bagi, semoga di hari Jumat ini penuh berkah barokah ya guys. Iki mbok wis dina apa kae yo Mbak Ana sing tak kon nukokno tas. Tas iki satu-satunya iki 10 ribuan guys. Engko dadi diadai kene siji-siji. Pertama gula 1 kilo. Terus minyak sak botol. Terus sirup ABC sak botol. Terus dikasih iki guys kurma sing pemberiane ibu nggih. Iki yo melok tak apa ki sedekahno nggih Bu. Muga-muga rezekine ibu, sedekah ibu ngen ngalir terus seperti air zam-zam nggih. Sing mam ben uga dhisik dhewe, ya sing mam anak yatim barang Bu nggih. Muga-muga rezekine berkah barokah. Dadi sing ndongakno ki uga cuma dhisik tok. Sing ndongakno nggih kabeh engko sing tak bagihi iki nggo Bu.
Muga-muga rezekine nggih dadi berkah barokah sing ndongakno yo wong akeh nggih. Tak bagi sak mika. Tindekane tak tumbasno mika iki. Tak toto Bu. Meskipun rezeki iki mbuh akeh sithik nek wayahe berbagi nggih kudu berbagi. Iku mbuh rezeki iki mbuh akeh mbuh sithik guys, tetep enek hake anak yatim ngoten nggih. Dadi sing mam yo gak keluargane desih dhewe ngono guys. Ini engko terus digapuki. Ini kan wis cantik ya guys. Sak tas. Ya wis jenenge sedekah. Ya di piye ya guys di sepadakno karo rezekine dhisik. Soale rezekine dhisik dari YouTube ya guys. Ora iso 1 bulan gaji. Kan menunggu 3 bulan sekali gajian. Jadi iki sing gajian pertama tak benae, terus yang kedua ngepasi ndek Februari iki nggih. Lah itu tak dadekno siji terus anggek tak jupuk tak nggo iki guys. Yo idep-idep nggo tabungan sok nek Dinda sekolah barang nggih. Ora terus apa ki dihambur-hamburkan ngono nggih. Dadi yo rezeki kumang enek sithik hake anak yatim ngono guys. Dadi ora hake desih dhewe. Nggih. Lah terus ndek maneh sing pas paksu panen padi ya guys. Iku kan entuk 1,5 ton. Iya tak gamblengno karo kene iki guys. Dadi tak dadekno siji. Tak hitung-hitung kok. Yo, Mas yo terima sakmene iki lho guys. Total iki ndekne habis berapa? 800.000. Gak apa-apa nggih, sing penting dhisik kuwi ikhlas. Rezekine ora lokak ning tambah kebak. Muga-muga sak mburine YouTuber dhisik iki muga-muga iso sukses. Iso rezekine akeh ngono ya guys. Doakan ya guys. Minta doanya. Pokoknya wis semampunya kita. Sedekah iki gak harus banyak. Nek iso yo akeh yo ora apa-apa, tapi yo tinggal rezekinya. Nek rezekine sakmono yo wis. Sing penting kene berbagi ngono nggih. Untuk berkah barokah ya guys. Ini kan jadi anak yatim karo mbah-mbah sing janda sing bener-bener wis gak iso golek duit guys. Sikile loro gak iso golek duit. Muga berkah barokah ya guys. Dalam gak kena Dek. Kok nek main masih sapu.
iki ini jane ape tak tumbasno astor, guys. Tapi kok berhubung wadah itu wis gak muat. Yo wis ditambahin ini ya ini. Pun alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Muga berkah barokah nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Di hari Jumat ini niate keluarganya desa iki sedekah krana Allah ya guys. Muga-muga berkah barokah. Amin amin ya robbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis lanjut iki ngenteni Pak Su teko guys. Pak Su wis teko kurung ini. Pirang menit teh guys. Dalam pon nek main pon. Bismillah yuk guys. Konten-kontene muga-muga family online semuanya dimanapun panjenengan berada sehat-sehat selalu, diparingi panjang umur, diparingi lancar rezekine nggih. Semoga buat umat muslim nggih, semoga yang menjalankan puasa, ibadah puasa semoga diparingi lancar, diparingi sehat selalu nggih guys. Puasane so full 1 bulan nggih. Alhamdulillah rabbil alamin. Semoga rezekine ngalir terus seperti air zam-zam. Ngono ya guys, donga dinonga nggih, doa baik kembali baik. Semoga yang ada di Indonesia maupun yang ada di luar negeri semuanya diparingi sehat selalu, panjang umur, dilancarno rezekine guys. Doa baik kembali baik guys. Dalam sek mama tak nutup video. Wis ngono ya guys, kae ponakane dhisik geget delok medun. Wis ngono nggih, semoga berkah barokah nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.